Monggo. Monggo Pak E. Monggo, monggo, monggo. Monggo, Mbak Ripai, Mbak Yati. Monggo. Mbak Yati, Mbak Ripai, sedoyo monggo. Ayo ahok. Ayo Mbak Pui. Apa Mas Yanto nengok? Dek Yanto piye Dek Yanto? Kandhane. Kemajuan lagi. Terganding mama tebu rati jembeng ra iso mlebu mas. Ijeng miring ayo mas. Ijeng miring iman sigarane ayo bangun rumah tanggane. Apa Pak E? Bagi parikan Pak E? Pak E? Buatan. Pilih parian apa pilih bayar? Pak Di. Pilih parian apa pilih bayar? Penak parian Pak Di. Ayo Mbak Put. Diterusne bubar. Monggo Mino. Ayo Mbak Puput.
Apa wae mau? Ayo Dek. Dek Puput. Cuput semut. Dayemi kuning-kuning ayemi yen wis sumane. Ayo Mas, izin ayo Mas, izin ambil bolong si sobat Nggih, kepara sundal boko sawiji. Yo yo yo. Mbak Yanti boleh merapat ke sini lagi Mbak Yanti. Kau